Njukuk ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah kok njukuk loro. Wong kowe biasane entek loro to. Mboten ya. Ayah kok wae. Ra tanpa digoreng, tanpa digoreng. Maksudnya? Halo. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya, kuningane tok loro. Glegeg-glegeg kuwi suaramu iso landung. Ya. Yo diaturake saiki gubuk asmara. Gubuk asmara diaturake no. Ya, mengko ndak Orisa minder, Orisa iki nek sing diaturke sing apik-apik terus le nyanyi sak penake dhewe. Orisa sik no, ayo. Ayo ngadeg alon-alon ndak tengkurep, ayo. Nah. Alon. Iya. Nah, kira to semangat iki mergo sing nonton wis eneng kira ketang sithik. Iya. Anake ditinggal iki engko tekan jam 2 lho, Sa. Waduh. Kok waduh piye? Nek ora sago ya bali saiki ra apa-apa. Lah kok ninggaline namung sekedhik e. Heh? Ninggali. Ninggali apa? Asi. Oh, anakmu isih mimi to? Nggih. Kon mimi mara tuwa musik. Engko rak suarane blero. Engko nek kowe teko ora ibu. Ah kuwi nek susu campuran ngono kuwi. Oh, digabuki Pak niku. Ora apa-apa ya. Mengko piye carane kok diterke bali sik bablas ngono. Sok nek anake digawa ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Santai. Oh iki piye wis do ndek anak kabeh kok. Oh nggih. Wis do ngerti nek anak iki bakal mimik iki wis do ngerti. Nenjeng kula jake, Pak. Wis rasa dadak wigiring-ring nek kira-kira dijak ning panggung bocah nangis langsung sel ngono wae. Engko rak srebek mandeg dhewe. Aku ora nyuwuk kok sing ngendang dodong tandong ngono. Bul melu. Sing ngendang melu ceguken. Ya. Gubuk asmara ana, Arisa. Ya. Neng gandeng kancane awake dhewe iki wong sing imane kuat. Iya. Nek karo kahanan kaya ngene malah do ora ngematke. Ih, aduh. Orisa aja kaya ngono, Sa. Aduh. Iki le apa jenenge iki? Le nabo dadi ra konsentrasi. Oh, kok wong kancaku iki saiki madhep ngulon. Iya. Mergo wetan tutup. Ayo. Ketok iki sing arep kagungan putra ketoke kok menurut rabaanku lho, no. Ana meneh sindene. Eneng. Ayu. Heeh. Terus sinten meleh? Soale angger bengi iki mesti kok pengen cilok ya. Terus karo bojone disundukke intil wedhus kae. Ya ini njaluk ciloknya. Nek doyan iki kok ireng, Pak. Ya wis mangan. Ya. Linasap yen ke modan. Bengi-bengi ya jam 2 bengi ya njaluk masakan Padang, Pak. Wah, bojone ya ora kurang akal, njukuk sego kaya neon. Lho, Padang banget. Nah. Lelampahan kang wuri
Iki eneng meneh saka Pak Amrih Basuki Purnomo. Ya, nyawer 500.000. Nyuwun lagu wis jamane sik endi ya? Oh Mas Mreneo. Heeh. Mas Mreneo ki sing wis jamane kowe wingi dolan endi Mas ngono kae. Ndira luka. Iya. Yen liwat aku kelingan nggo nek Agnes iki ndak Orisa ra gelem joget kalah prigel ro Agnes. Nggih mboten Pak, tekmen kan kula pun kabotan iki. Tekmen ki basa apa? Tekmen ki basa apa? Tekmen apa? Wis nganggo sandangan apik-apik, gelungane apik, sandangane apik, wajahe ayu kok. Sing nggih Pak, tekmen. Tekmen basa tekmen kok dingan. Mergo niki lho ndak abot. Ayo bareng nglairke iki kabeh ngono kuwi. Awake mesti jeblok kabeh ngono kuwi. Sok nek setahun rong tahun ra susut meneh, awake cilik meneh. Wis biasa kaya ngono kuwi. Nggih mugi-mugi. Kodrat. Iya. Apa-apa. Wis men. Kowe iki ngopo? Yen liwat aku kelingan, yo. Yen liwat aku Rasane nek komplit ya mak wae ya. Menone. Monggo.
Raisa. Iya. Sambung sapa meneh, Mak? Iki ora ndur nglantur lho, Nak. Iya. Ora kaya sing diomongke mau bubar sak durunge subuh aja. Ya manut karo sikon dan kondisi. Iya. Manut karo bakmi jero wis mateng apa urung. Ayo yu Parmi. Engko le ngetokke tengah wengi kae aja kesusu. Iya. Rasane anyep ya, men. Wong iki rupa-rupa ngelih. Ayo. Senengane kowe iki ora. Ayo diteruske iki mau sing nyuwun gerajakan ya saka Mas Anang Jakarta Selatan. Ya wis kepareng transfer. Diaturake sapa sing kepareng nyekar. Diaturake Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya monggo jumeneng ya. Sinden sing lagi naik daun, ya ora leren le streaming, ya dijak rono streaming, dundang rono streaming, dundang rene ngumbahi. Ngumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener, bener. Lagi. Sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi anggere sliringan kok mak slentring. Sliringan kok brebet ambune beda. Iya. Bedane pripun? Ayo ampek to ya ketok. Pun kula kei parfum lho. Ora maksud iki apa sing tok nggo kebayakmu iki mesti temumpuk neng kumbahan kae. Gandeng mengkuar dinggo terus lagi dijupuk disetrika ayo ngendok remak. Heeh. Mboten iki nek niki lama enggak dipakai. Oh, aduh. Lama enggak dipakai. Iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Sama ini semua teman-teman juga lama nggak pakai. Nah, kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kanca. Mesti datang ke idit. Ha iya. Wis nek ora didit kacau. Oh ya maaf. Ayo dibawani. Ya, gerajakan Tin. Wah iya. Muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali. Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke kuwi sandang pangane. Engko nek ngerti-ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Lah pun patang sasi lho mboten muni. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni? Bawa niku lho, Pak. Iki wae dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe iki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tenguk-tenguk kae ya bawa popone bawa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ah iya. Marai stres lho Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marai stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sakniki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarai mbokne. Mongko mbokne iki blok. Dadi marai mumet malah marai padu wae ngoten. Ah iya, online kuwi ya. Nggih. Ah iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantuasiane mamamu. Panti asuhan. Aku muni piye pantuasian. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ora aku sok ora kepleset iso kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Ayo gek muni, ora aku ki ngomong padake pentas bayaran gede. Ya niki belajar sesuk nek wis normal kan ora lali omong. Ah iya, lah kowe urung normal apa? Lah, maksudnya keadaane. Oh, keadaane, suasanane. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi kene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjo. Ya. Mambiat mayon. Ambiyen sadurunge ana anting ki Tatin ki ya grajakan terus. Iya, nganti terus kebus. Kegrojokan. Sakniki ra iso. Ma
seragam sinden kok jarike luwuk-luwuk banget to? Iki jen modele ngeten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Wah, syukur. Kahanan corona iso do tuku jarike aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundulmu atos. Jenengan ki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming omdo. Ongdo ki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Ra wewek. Mau sadurunge apa? Ra dhewe. Ra ndek dhuwit kok ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek kahanan normal iki mesti tepjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembaske nggih. Resbeh. Apa? Beres banget. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Gendul gending. Wis online pelajarane angel. Aku tahu kesinan lho, Tin. Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong ado wong Jakarta. Pak Seno minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku ya ngono, aku wis muni mempeng kae. Baru pertanyaan iki angel aku, "Maaf, Bu, saya enggak bisa." Loh, Bapak itu dalang kok enggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit. Saya enggak dong. Kok bisa gitu? Malah ditakoni werna-werna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel tenan. Nggih kalih jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo urung. Jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha janya. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ho dipepet, ra iso liwat. Iya. Dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikei napa nika? Jenenge dhuwure kae. Ca diwulu, keri mesti. Ja dipengkal, mlentrung. Pak Parjo. Ya. Nyaram bayi Noswan. Banyu. Banyu wangi kulon gunung wetan segara. Ya. Kanca-kanca wis dahar kabeh, wis beres nok wis. Cukupi kabeh. Iya. Jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem wiyaga ki elek. Mergane kene iki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo. Mbangane disuarani ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah loro tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Njukuk ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah mbok kowe njukuk loro. Wong kowe biasane entek loro to? Mboten ya. Ayah wae. Aku ora doyan ndok. Doyan wae kok. Ra tanpa digoreng, tanpa digoreng. Maksudnya? Lho nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya nek di anu kae.
Nek sing apik iki nek nggo jamu iki ndok Jawa, kuningane tok loro, glegeg-glegeg kuwi suaramu iso landung. Iya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Iya. Sing dipangan kulite, ayo wis. Pak Gatot iki nyobai lho Pak iki. Dek doyane ndok gatel jare. Heh, diam. Pak Gatot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to? Niki. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal, ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong Jawa sing ora terkenal. Lah, dia terkenal loh. Di streaming, Pak. Oh iya. Dolop, Pak, dolop tinggal lho. Oh, dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Yo. Lor lan kidul alas angker. Kang Kaliwiyat. Kang Kaliwiyat. Lewiat. Ana meneh sing sawer saka Mas Dwi Anggara Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti ora santai wae. Pokoke sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang jlimen ming 2 jam. Ming 2 jam iku ora tutuk. Ben arep tak tutuk-tutuke. Iya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dengkulmu melocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang celimene nggih ngenten iki mle. Ya ora, iki kan ming menyambut hari 1 Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparuku kuwi sing wis bantu wayang Slimen lho. Ya, men do lek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang irang. Corona ilang, Corolla teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mrika? Kene wae wis iki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mengal jenengan? Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya meneng kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Iya. Lah tangga teparung ora iso dolan. Keke pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Wah. Pendopone oke nggih, Pak. Oke, sing pendopo kidul men dienggo apa para pengunjung pariwisata. Lah napa? Pendapamu kidul ngendi? Parangkusuma. Tiwas lenggatoke tenan iki. Wisatane apa ngono arepe? Aku arep rono ye. Sinten? Kowe dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggon ngono niki to, Ren? Wah, werna-werna religi ya. Nggih. Ayo ge dirampungke. Aja nek gleng-gleng tung tak tuntur ah. Rasa nganggo pelambiangane pelambiangan. Iya. Aja takon tanah indah. Tanah India Gumalaring ngapa Mas Joko? Nek nabuh iki nganggo tangan bae rasa nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Mangke bukane ampun
Banter-banter nggih, Pak. Ora wis manut kowe aku pokoke. Maksudnya Pokoke kowe muni lon ya. Nek ora dieling ngono aku sok banter. Pak tenan lho maksudnya niki mengke lho. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Gumilyaring taman Sarinoswan tara ya mangga kanca alon. Yo, dados. Kerajaan
suwun Mbak Tatin. Ya. Akeh banget sing nyuwun lelagon kok. Wah, lah ya ngerti nek iki malam suro mesti akeh sing padha lelekan malah. Akeh sing nonton bareng. Ya. Di tempatnya masing-masing luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Dalang ajeng request lagu Kembang Rawe. Oh nggih, saking Dwi Pak Dwi Anggara Cirebon. Ngono ya, Mak. Iya. Iki mau ning HP-ku sijine ya nyemplung meneh. Nyemplung meneh. Saweran. Iya. Ayo iki le golek dhuwit ya ming lumantar saweran. Ora apa-apa no. Iya, ditabah-tabahke. Heeh. Kebutuhan sing ru kecekel di anu jenenge ditunda dhisik. Iya. Semayane. Nyuwun dipun suwunaken lagu Bu Prastiwi. Nggih menika lagu Lewung sampun kula transfer. Tapi aja sebut jenengku. Oh iya, iki mesti mung suwe Prastiwi. Oh iya. Sing arep mirang-mirangke Prastiwi. Iya. Ayo karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon gara-gara dipungkasi nganggo Lewung. Yo, Bu Prastiwi. Ayo Pras. Wah, iki mumpung akeh sing delok tampilkan. Iya. Mesti lho. Presiden iki anggere muni ngadeg kok mesti benake jarik. Ya ora ana presiden kok benake gendeng. Iya. Ciaho. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Iya. Naik daun. Wah, ning iki lagu penggemare lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Aja nyawang dedeg piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, mboten wonten tunggale nek Pak tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut Liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Oh, ayo. Ayo mbiyen bekas penyanyi purawisata. Nggih, leres. Oh, tenan no aku ra goro. Jaman isih nom-nomane mbiyen nganggo kathok cek cendak ukuran bayi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Kaya kenthos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya, Mas. Langsung apa arep bawani? Langsung mawon, wis tuwa niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten. Pokoke langsung apa? Oh iya. Wonane iki sing nyuwun ora gelem disebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Iya. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Ah wedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ah iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti. Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Ya, pomene wong. Nganti sepelene ra payu aku. Ayo. Dadi liwung atiku. Ya, yo, mangga. Diatur. Wes. Iki salah satu contoh. Wong ki kudu pede. Iya. Prastiwi iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya entrung kae. Ndi lor ndi kidul ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prastiwi. Ore. Maksudnya aku sing ngacung jempol kuwi ora usah muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK e. Ya, terus ki.
Panane sabda pendeta Prastiwi saiki si Randi isin. Ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Ah wis 50 luwe lho kuwi. Kok isin ngene-ngene. Ah ngopo isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, minglehmu megal-megol kuwi lho. Walah kasih guyu. Lho guyu aku cah cilik. Gumun apa ya kuwi? Gumun ya iki tuwa. Kok dedeg piadege semene. Iya. Rasa guyu le gadeng. Ya ben wis esuk nganu lho, padha iki anakku wis gelem mayang kuwi esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo kowe wani njaluk dit apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya cilaka. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu kae. Sing gading kuwi. Mau tak tata gamelane mengko bupras ono ora, Pak? Ono aku. Seneng aku. Tapi dituku piye le aku. Dituku meng murah kok le. Meng murah nek wis tuwa ngene iki. Ayo, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya nek nyidan sewengi to. Ah iya. Karepe kon nuku, njual keke ngendi? Keke ngarep lawang iki lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor. Dicor tekan sak dengkul kae dadi mung ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawe ndase ming. Lunga sik ya, Pras. Apa? Yo, terus. Dek ya ora sadar. Iya. Wong tuwa kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben. Kene sopar nggo dolanan. Boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Wah, malah tekon nih. Malah nglangut to. Piye iki kok ora dienggo dolanan? Wah, token.
Yo dientekke. Sabda Pandita Sampun. Ya. Sampun. Ya. Ambole sampun nganti mengkurep. Tak rata kaya apa-apa. Wong ya ora ana apa-apane. Iya, nek pentas ning jaba kae sampun, nek ana dhek tak kei nyo 100. Lemoro karo brangkang rumelet. Ya gelem nek Prastiwi. Iya, embuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung. Oh iya. Bareng gedhe rai gedhek. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya nak teruske dhisik, wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngapa? Sapa sing suruh buka HP? Oh, kowe ya. Sik, Nak, ana susulan iki penting. Iya. Oh iya. Oh, Pak Bos. Iya. Sapa? Ah, pepundhenku Pak Tumiyono. Iya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah nganti bola-bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Iya. Ning ra apa-apa dicaosi saiki wae no. Iya. Mbak Ayu sisan. Iya, wis jam 10, setengah 11. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku to. Iya. Tak nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuwatir. Heeh. Engko isi ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiyagaku. Engko nek ra metu apa-apa terus wiyagaku kuwi to. Nganti jam 2 belas ra ono apa-apane kuwi. Padha ngono. Nang kene ora, ning kok nang parkiran wis. Adeloken nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Ardo bali kae mlumpuk sithik. Ngelih ra kowe. Ngelih ora metu apa-apa kok juragane jan pahit. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Engko nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono. Gayane le do pamit. Ya sing ngono ya, sing meneh ya. Heeh. Wis aku di ngono lho mangkat lho aku ya iso. Men ketok nek ra ketara ngrasani aku. Aku wis apal kok aku. Iya. Wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sopo? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, ger nak. Bajing loncat Pak Tumiyono. Iya. Sapa ngerti tak jerengke kelir gedhe Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti. Ayo. Agustus ana sing kosong to? Isih. Santai wae. Heeh. Iki Pak Teguh, Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor. Sampeyan dereng nanggap kula. Oh iya Mas ya. Tak minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Po, mboten. Nganggo rasa kuwatir santai wae. Iya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara 1:30. Iya. Bawane basa Sunda. Ah iya. Gunung Sumedang katunjang. Telaga rembecik
di tengah gua dunungan junjungan cengkok Sunda ira cengkok Jawa beda. Cengkok Sunda kaya wong nangis junjung. Tarim. Ula pundung turis sungkurulan sungkan. Dadi suarane kandel tipis. Ula pundung turis sungkur lesung. Berbagi. Ra iso iku. Tarim. Terima Ragawayana ngancik di negara Sing buka monggo gandengki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya. Ning sing kira-kira rumangsa iso wae. Heeh. Sing ra patek iso rasah buka ndak malah bubrah. Ya, monggo. Ya. Yo monggo. Kancing
Ya, matur suwun Mbak Ayu. Kembangane meh kuwatir aku mau. Iya. Ya pengendange rada lali. Ya mula ya diapura. Ya iya, mula ngene iki ya penting dibalan baleni ngene iki ngundak kesupen. Ya. Engko sinden-sinden sing urung diaturake nggon gara-gara no. Ya. Ora sandadak kesusu-susu. Iya, ayo terusken dhisik cerita.